sikil alhamdulillah. Sehat. Wah, tangane wong ayu jebule ya adem anyes ngono. Tanganku adem, anyes, halus. Nek tangane mae iki piye? Njajali aku. Paktir. Halo Mas. Aku ya disalami to njajali. Alah. Lah kok kaya parut. Marut ya kena marut dikleke cacah. Ora apa-apa ya, Mak ya. Ora apa-apa. Sing penting sampean ki awet cantik. Ini lho parut-parut iki kena nggih marut kambil kena nggih nyanten. Oh ngono. Ora marut dalange. Gak maning, Mbak. Aku kok ora dijak no. Ora dijak. Sampeyan sing ngejak dalange ya. Aku sing ngejak dalange. Lah sampeyan arep dijak nyandi wong dalange ya ora nyandi-nyandi ya. Mang jarene terus aku no yo sing salah ki dalange kok. Nyapa kok salah? Lah akeh sampean ki kan ayu to ya. Lah nyapa kok ngedep debok. Kan goblok to. Lah, ki lho Pak Kentir. Pripun? Jenengan ditangleti kalih makku. Heeh. Wong enek wong ayu, nyapa jenengan kok panggung ngadep debok. Aku ning ngadepi wong ayu ini gak kuat kok tenan wis. Maksudnya gak kuat niku pripun? Wis gampang serengat aku iki. Apa wis rengat? Gregeli kok sering Blitar kono lho sering. Serengat ki ning Blitar kono. Gawe lho. Kok adomen dadak nyang serengat barang. Kene lho mbok jejer kula. Aku nek jejer sampean wah karo wong ayu tenan jan gampang serengat ngono ya pokoke. Apa sik mampu to kira-kira dalange iki? Wah. Lah aku kan yo pengen ngerti. Awong ora mampu ya di Viagra. Apa kowe? Saiki lho wis anu wis insap, Mbak. Wis insap. Lah apa biyen piye? Saiki piye? Cara ngene iki biyen ki gak tau nglilirno ya ning pamane sare ya. Jam 12 bengine ya wis tangi. Oh ngoten. Nyapa tangi iki? Lah ya tangi, jam 12 bengi tangi. Salat tahajud. Terus wudu. Iya. Tahajud. Kadang yang nggur tangi tok terus pipis turun neh. Nggih, Pak Kentir, Pripun? sugeng dalu. Nggih. Mas, sugeng dalu. Nggih, sing dalu. Alhamdulillah dalu menika kula sak kanca rombongan iki jenenge karawitane apa, Mas? Krawitane to. Kentir budaya. Seneh. Napa? Ngajak jaranane kendir budaya. Rada rene Lembak Padang. Ah iya. Aku sing nyedhek dalange kok. Oh. Napa namine karawitane Ya Pak wis Kentir? ya heeh. Sukonedo. Lho. Mangan tok. Wah, berarti dibayar sego tok ora apa-apa bocah-bocah iki. Sukonedo Rasa suka kuwi diamplopi. tegese seneng, nedo kuwi mangan. Lah nggih, do seneng mangan. Heeh. Ora samplopan ya aku mangan tok. Nggih. Leres to Sukonedo. Sukonedo, Mbak. Nyu kentir budaya. Ya, nyu kentir. Campur sarine nyu kentir. Nyu kentir. Kerawitan kula niki namine Nyu Kentir. Oh, nyu kentir. Nggih. Nggih. Pokoke wonge aja kentir ben dalange tok. Oh, mboten. Kok ora kentir to? Nyu ki apa anyar to? Anyar. Kentir. Ngene Ya stres. ngene anyaran to. Nggih, alhamdulillah matur sembah nuwun kagem seluruh perangkat Kelurahan Bujel nggih, leres nggih. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Camat, tim keamanan nggih Pak Kentir Nggih, yang nggih, sudah memberi Nimbali. occasion ya, memberi kesempatan untuk pekerja seni berkreasi kados kula lan panjenengan nggih sudah memberi rezeki. Semoga warga Bujel selalu diberikan kesehatan nggih Pak Bu. Amin. Tuku pecel ning Kediri, Mak. Warga Bujel mugi-mugi lancar rezeki. Amin. Tuku pecel ning Kuto Batu. Sip. Warga Bujel mugi-mugi sehat selalu. Ah, ngono aku ya iso. Iya, Tekek lorek mangan klenteng. cakep. Basa wis tuwek ra iso ngalor. Terus ngidul. Kok ora balik wong or malah wong eng kok malah or piye? Ya dalane mubeng dadi ra iso. Oh, Kadang reso balik Mbak remelos. wis losdol. Ya, dute rene golek tuku. Nang sawah golek cuyu, Mak. Pak Lurah, ngapunten iki make nyuwun sangu. Alah. Mas, Mbak. Aku cara dikene sangu yo ora tak pek dhewe, Mbak. Lah piye? Tak kene bocah yatim. Sapa iki kira-kira? Kira-kira. Bojoku ya ra duwe. Ya padha mbok pek dhewe wis jenenge. Lah iya kan yo cah yatim. Ya. Ayo Mak nyanyi. Ndang monggo to jenengan kok sing diarep-arep sing diantu-antu karo piantun kene iki jenengan.
Jenengan apa? Nyan. Jenengan nggih. Menika Pak Lurah ingkang pundi ta? Pak Lurah Sugeng Dalu, Pak Lurah, selamat malam. Mohon angkat tangannya. Nomor kali kengkilen. Yang pakai kacamata, Kopiah. yang pakai kopiah hitam itu, iya benar. Nggih, selamat malam Pak Lurah, sehat selalu panjang umur nggih. Ini Pak Lurah, Pak Camat beserta perangkat yang lainnya. Mbok menawi kersa diaturi tindak panggung nggih Pak Kentir Oh, untuk nggih, no. meramaikan Iya. pentas malam hari ini. Wah, monggo. Sinten Mbak mriki sing Pak di Lurah. Nuwun sewu para sederek-sederek upami Pak Lurah menika dipun daulat minggah panggung setuju nggih? Setuju. Sumangga. Monggo Pak Lurah. Ya. Gak sih. Alhamdulillah. Ini Pak Lurah sendiri aja, tidak ditemani dengan Pak Camat atau siapa Bu Lurah, Bu Camat? Bu Lurah sampun sare. Oh sampun sare. Nggih niku wau Bu Lurah sampun dipun unjuki CTM kali Pak Lurah. Oh ya berarti aku bebas nah ya. Nggih. Selamat malam Pak Lurah. Kok ganteng men iki mbiyen nom-nomane terus piye ya? Nggih wis sepuhe sing ganteng. Lah nggih. Dane apa mau sing nom biyen? Lah iya. Pak Ah, Lurah. Ngapunten nggih nempel wekdalipun panjenengan. Mbok menawi ada 1-2 buah kata untuk warga Mbujel, monggo dipun sampaikan. Lagi menyampaikan tadi sampun. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Oh tadi sudah. Kalau gitu sekarang waktunya bernyanyi saja. Pak Lurah dipun maturi nembang ya Pak Kentir. Kalau memang nggak bisa nembang, nyawer saja. Oh iya. Pak Lurah nyun sewu, di atas panggung itu cuma ada 2 opsi ya. Yang pertama adalah nembang, yang kedua adalah nyawer. nah. Jenengan pilih sing pundi? Wes ramile kabeh jelas. Nyawer kok nyawer. Nyawer. Nyawel apa Nyawer jawel? kupingku. Oke, monggo. Jenengan pilih yang mana? Bernyanyi atau puisi? Menari mau. Oh, menari. Oh menari. Oke, Oh, monggo, padahal monggo. opsinya ndak ada itu tadi. Nggak ada. Opsi menari. tambahan itu, Pak. Kene, Oh, opsi opsi tambahan. Oke. Nggih. Opsi tambahan. Pak Lurah ngapunten bisa menyanyi? Boten saged. Oh, nggak bisa. Pak Lurah mau request lagu aja? Nggih, permintaan lagu ndak apa-apa. Lagunya nopo nih? Nggih, terserah. Terserah. Boten maksud kula Lagu- Maksudnya ngeten, jazz nyu rock. Kentir budaya menika lagu sing urung enek mawon pun saged. Oh ngaten. Piye jajal? Nggih. Lagu sing Anu. urung enek wae iso lho, Mas. Sing panjenengan nate mireng napa Pak Lurah? Nah, sing duet. Ah. Duet. Duet kula Napa? boten saged. Jambu alas. Nggih, nggih, Walah, monggo. kok penak ta. Lah iya, nyapa nang guyu nang? Kula mireng nate tapi nyanyi boten saged. Oh, lho, ngerepek mboten napa-napa. Niku duet lho, Pak. Duet sareng Sama jenengan no, cewek cowok ae. Sama kula situ boten saja. saged nyanyi, Sama Mbak. situ mawon. Hah? Cowok endi? Iki wae ya wis, iki lanangane niki mawon nggih. Nggih, monggo. Kok lanangan kaya jangkrik. Sama sama dadi lananganku sementara ya, Mak. Eh, halo. Kembali ke habitat. Wis sing dipateni aja mike, Mas. Wong wis tuwek lho wonge lho patenono. Ijol, Mak. Ada lagi gak mike? Channelku sampean pateni ya, Mas. Miku sampean pateni gak apa-apa. Halo. Hei, Sudah. halo. Ya wis, Nggih, Mak. sampun. Sik tos disetel dhisik no. Oh iya, setelen. Hei. Lho kok kaya Suarane kok loro. Bathara Kala ngono.
Anu Pak Lurah, sama saja. Sama saja. Kembali ke Sama setelan saya awal. saja. Enggak khawatir kok pokoknya. Nah, sama saya enggak bisa meteng. Saya sudah diangkat kok, Mas. Ndak ada risiko. Terus kayak iso mateng wis. Aman nggih ya, Bang. Aman pokoknya iki, terkendali. Ya. Jajal nyongo sik Mbah, nyongo sik Mbah. Nyongot piye to? Nyongo. Moji, moji. Ning nong. Iki lagu tembang spesial kagem Pak Lurah. Ah nggih, nggih. Sinten niku Pucung berarti niku. Nggih, Mbak. artekno Mak, tolong Mak. Nggih, pucung. Sopo kuwi? Ayo, siapa itu? Iya, iya, iya. Bahasa Saya enggak Indonesia. tahu. Mau copot nih. Mau copot iki, Mbak. Ugong mari nggih. Moh copot, Pak. Apane copot, Mbak? Mau copot kok copot. Piyayiku katon merabu piyayi kok katon merabu piye mak artine Piyayi iki termasuk ki seorang yang terhormat. iya Kalau jenengan Merabu itu Bapak sama Lurahku yang- dengan berwibawa. yang berwibawa, Ah, Bapak Lurahku yang berwibawa, itu loh. corone mencorong. mencorong Ah. Mas, aku kok nak colok, nak salah. Nak colok, nak salah loh. Mencorong. Mencolok. Mencorong tejane. Nggih. Tegese iki sumunar lah ngono. Ayo, ayo gel-gel. gagah korepi dak keso gagah tur pideksa Gagah perkasa seperti Gatut Kaca. Gagah tur berwibawa. Ya. Ah, iya. Balung kawat tulang usi. Nah, Oh, balung wali. balung otot kawat, Otot kawat balung musik sapi kok. keringete lengoga sok nyekno. Entote bensin no. sinawangetan hambosani Kalau dipandang Tidak membosankan. ora juwarei, ora malei, ngono lho. Ingin tahu aja gitu. Heeh. Bapak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Sepuk Bapak Lurah panjang yuswa. Pak Lurah mugi-mugi panjang yuswa. Panjang umur. Selalu dicintai oleh warganya. Amin. Selalu mengemban amanah dengan baik. Amin, Nggih. amin, amin. Pak Kentir, Dalem. biasanya lek ngegekne lagu ngene iki ya, piye ngono ya? Ayo. Biasane umume. Yo. Yo. Jauh wis nanti gerok. Ngapunten lho Pak Kentir nggih. Pripun? Wong seni iki lek dijaluk ki diwenehke. Ah, Nggih, nyuwun dol. sewu nggih. Nek Lek dituku didol kuwi larang. larang. Lah Pancen ning kene kan aku adol. Nah, nggih. Dadine ya tak dol larang. pancen seni niku ngoten niku to, Mbak. Nggih leres. Nek disuwun diwenehke, Nggih. ning nek dituku larang. Nggih. Pancen bener niku seni Nggih. niku ngoten niku. Bener bener bener. Mm. Jadi gekne lagu ngene iki ya kudune ya larang. Ya Mak ya. Ya, pengertian lah. Ejane ya ora oleh, Mbak. Ngono kuwi, Mbak. Tapi ya pantes-pantese. Ya pantes-pantese piye Ya ora pantes, enek sing ora pantes neh nek ora. Ngewehi. Ya Dalane ya tunggale. ora yo kentir tenan kok. Iya. Kabeh ya tularan kok ya iso. Ya, lagune Jambu Alas ya, Oh, Mak. siap, siap. Sampeyan lanangane ya, Mak. Ya wis ra apa-apa. Ya. Iso padha lanange. Nah, Mboten Pak usah Lurah. kuwatir Pak Lurah. Lah, kula Padha lanang. Ya, Kula baking koka. Ya ora apa-apa. baking soda.
Iki bikin soda. Ayo bersama New Kendir Budaya. Oke. Bucil bergoyang. Lelalu, lelelo. Esok-esok tak balik deh. Kelingan marang esen Terus jur kelingan. lamat kemuyun Iya, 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 iya. tresno lan kasih sayangi Kasih sayangnya. kelakon dadi jodone Bojomu tak silih esok-esok tak balik deh. sayangi wis duwe bojo Nanging nanging aku aku wis kebacut tresno iya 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 iya. iso rasane ati Rasane ngati. aku ora kelakon melu duweni New Kendir Budaya. Ya. jamu alas kulite ijo ngerti gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. jambu Jambu alas, manis rasane. senajan bilas tak enteni ragani sayangi wis duwe bojo Nanging aku, Nanging wis kebacut tresno iya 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 iya. rasane ati Rasane ngati. lakon Hey! Masih bersama Dalang Kendir. jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja rebut Sumpah ning batin yen kula tidak dikawin. Tekad ning ati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Senang lan sedih bareng-bareng dilakoni. Jambu alas, manis rasane. Ya, sayange wis duwe bojo nanging aku. wis kebacut tresno Lelalu. Terima kasih Pak Lurah. rasane ati Rasane ngati. lakon melu duweni ya Alhamdulillah, minta tepuk tangannya dulu untuk Pak Lurah. Satu lagi. Oh iya kok berarti ngeneknya satu lagi ya Mak ya. iya Makasih ya Pak Lurah, sehat selalu panjang umur. Untuk lagu yang kedua
Ini bagaimana yang kalem apa yang rame? Yang rame? Oh iya, ben masyarakat bisa goyang. Ya mak, ada duet nih apa mak sing rame? Ya. Rame apa? Napa? Wis ijenono lho, Del. Kerikis, Sidorondo, rindunya hatiku. Apalagi? Manut saja. Yang penting rame nggih. Ya. Apa mak? Oh ya, jegigis. Agune jegigis. Ngingis. Go Pak Lurah remenane sing kasar-kasar. Kerikis. Aku dhisik kasar ini gak dadi-dadi. Maksudnya kasar piye to, Mak? Pak Lurah kan tau wasar-wasar anu. Ya enggak kasar. Itu karena Pak Lurah semangat. Semangat. Antusiasnya luar biasa. Menggebu-gebu, Iya ya. betul sekali. Ben masyarakat iki tambah semangat Oke. ngono. Memberikan contoh untuk masyarakatnya ben tambah semangat ya Pak Lurah. Sok ben anggapna lho. Nggih. Oh harus. Ya anu ngrawuhke Mbak Brigel. Ya. Gerigis ya Pak ya. Naik velocity nih Pak. Ya. Hey. Gerigis aduh hujan gerigis. Saya suwi antar lucuke. Aku beri konangis. Apa tahan dirasakno. Hemat-hematku dieman-eman. Kari seru kok tangisan. Aduh waca wedi kelangan. Dong jodoh sing bakal liyan. Nyugandar budaya. Ayo. Sampai pagi. Bujel bergoyang. Hey!
kurang manis tampiai kula. Wes yo wes, aku dipikir apa ngerasa. Kari manis, kurang manis tampiai kula. Wes yo wes, cori kompek resik kula. Kari manis, kurang manis tampiai kula. Wes yo wes, aku dipikir apa ngerasa. Oke, terima kasih. Terima kasih Pak banyak, Lurah. Pak Lurah. Mbak Lurah jan. Semoga lancar rezekine, Ah. sehat selalu dan Bios panjang tenan. umur ya Pak Lurah. Nggih. Mbak Prigel, Konsen Amit. niki anu, Kopi mbuh cukup ora, Amit, Amit. niki Dalam. Mas Duojo sampun siap. Oke. Diaturi minggah dateng pemanggilan mangke sareng-sareng pelampah ngaten nggih. Nggih, siap Nggih, matur nuwun ah. Pak Kedeng. Ayo nggih Mas Duojo, Mas Joklitik Twin, Mas Jok